Gendong Cina Tua. Ing tengah wengi iku, hawa ing emplasemen Stasiun Tugu Yogyakarta atis. Udan wiwit sore durung mendo. Swasana sepi. Ora pati akeh calon penumpang sing nunggu sepur teko. Swasana sepi mau pecah dening swara seru saka pengeras swara. Biwarakake menawa sedhela meneh arep mlebu stasiun sepur saka Jakarta tumuju Malang. Ora suwe adoh ing iring kulon katon lampu sorot lokomotif cumlorot Padang madangi papan sing arep diliwati sepur. Wong-wong lanang pengkuh rasa padha mapak tekane sepur mau ngadeg ing kiwa tengene rel. Siji ing antarane wong lanang akrab kanthi sebutan Pak Wo. Pak Wo mung ngono wae yen kanca kancane nyeluk. Dheweke ora peduli marang jeneng asli paringane wong tuane. Miturut dheweke, jeneng apik menawa ora laras karo profesi apa dene pegaweane. Malah mung ngebot-ngeboti kabotan jeneng. Ngono ujare ngakeh. Pak Wo ngono salah sawijining porter ing stasiun Tugu. Adol jasa nggawakake barang-barang gawane penumpang. Ono koper, tas gede, apa dene bungkusan barang abot liyane. Ing papan kono, Pak Wo wis klebu senior. Tekan seprene jam terbange wis ono nek mung 20 taun. Ing wektu iki senajan umure wis ngancik 50 taun. Tenagane isih rasa. Isih mlaku alon, durung mandek grek. Pak Wo sak kanca wis padha nyengklak gerbong liwat lawang sing wis diunggahake saka jero. Tekan jero, terus tawa marang penumpang sing arep butuhake bantuan tenagane. Wengi iku penumpang sing mudhun Yogyakarta katone ora akeh. Wis pirang-pirang larik kursi diliwati. Durung ana penumpang sing njaluk bantuane. Pak Wo banjur mlaku memburi. Lembar menyang gerbong nomor 3. Pak, tolong Pak. Pundake Pak Wo krasa dijawel sakwene wanita setengah tua. Pak Wo wis mudeng karo karepe penumpang iku. Karo mengo dheweke karo takon. Sing pundi Bu, koper panjenengan? Pak Wo takon kaya mengkono mergo ora katon ana koper sak ndhuure palungguhane wanita kasebut. Wanita setengah tua nganggo celana dawa abang. Lan klambine uga warna abang mawa bordiran benang emas. Ketara yen keturunan etnis Tionghoa. Mripate sithik, pakulitane kuning nemu giring. Rambute ditaleni memburi. Setengah bisik-bisik wanita etnis Tionghoa mau kondo. Kula namung beto tas cilik kok, Pak. Saged kula beto piyambak. Kula namung nyuwun tulung sampeyan gendong engkoh kula niki. Piyambake lumpuh mboten saged mlampah pripun? Ngono ujare wanita mau kanthi praupan memelas. Pak Wo ndomblong kaya ora percaya marang sing dirungu. Sak lawase dadi portir tukang angkat junjung barang gawane penumpang. Lagi pisan ji iki disroya gendong wong lumpuh. Tuwuh rasa welase jer wong wadon setengah tuwa iki. Anggone lelungan katone yung mung wong loro. Nggih, monggo kula sagah. Wangsulane Pak Wo karo Mas padhakake uwong sing arep digendong. Awake kuru,
mung kari balung lan kulit. Ah, gendong wong kuru kaya mengkono, rak yo ora kabotan. Ngono batin atine. Wong lanang tua mau banjur didekake. Kanti rahab ora wigah-wigih. Banjur digendong mburi nemplek gegere. Memper nggendong bocah cilik sing wis agal ngono kae. Pun monggo sampean ngajeng, kula tak ngetut mburi. Pakone Pak Wo. Sing diatak manut banjur mlaku tumuju lawang gerbong. Tekan jaba gerbong, banjur nguculuk mlaku ngulon. Lho Bu, lawang medal mboten mengilen, nanging mengetan utawi mengidul. Pak Wo celuk-celuk. Aneh. Sing diceluk ora melu babar pisan. Terus wae mlaku nguculuk mengulon. Ora tuleh-tuleh. Keporo lakune malah saya diri katake. Pak Wo gumun, anyel, kecampuran mangkel. Dene bengoke tanpa direwes babar pisan. Apa wanita mau ora ngerti yen kono dudu dalan metu menyang jaban stasiun. Emplasmen stasiun wis entek. Tekan papan tinar buka. Wong wadon klambi abang mau tetep wae mlaku nguculuk mengulon. Swasana ing papan kono sepi lan peteng. Udan sing maune mung grimes riwes-riwes saknalika makbres. Banyu udan kaya disokake saka langit. Pak Wo bingung, sediane arep ngiyup. Nanging ing papan tinar buka kono ora ana papan sing bisa kanggo ngiyup. Udan saya deres. Keprungu swara gluduk swara banget saka akasa. Dibarengi gumebyare cahya tatit sing sak gebyaran madangi papan kono. Pak Wo kaget. Wong lanang tua sing digendong nemplek ing gegere. Tanpa sengaja keplorot mudun, bruk, keprungu kaya barang tiba ing lemah. Kanti gerak refleks, Pak Wo balik lan nyawang mengisor. Loh, kok ora ana apa-apa? Ora ana sapa-sapa? Nang endi wong tua sing tak gendong mau? Ngono pitakone kang mung kandhek ing batine. Swasana sepi, peteng, ora ana wong wing. Pak Wo noleh mengulon. Mak teratap ing sisih kulon watara 50 meter dheweke weruh wewayangan regemeng-regemeng ireng kaya dene wong loro reruntungan mlaku ing tengah ril sepur. Kena sorot lampu endah sepur. Regemeng-regemeng mau ngentho wewayangan siluet. Sauntara iku lakune sepur tansaya cedhak. Pak Wo weruh cetha. Wewayangan mau ora sumingkir saka ril. Senajan jarake mung kari 5 meter. Jarak antarane endah sepur karo wayangan mau saya cedhak. Saya cedhak, saya cedhak. Ora ana kedadian apa-apa. Masinise ora ngerti lan ora krasa menawa mentas nabrak apa to apa. Sepur terus wae mlaku tumuju emplasmen stasiun. Ora lesuwe kesadarane Pak Wo pulih. Dheweke krasa menawa lagi wae diguyoni dening sing ora katon. Dasare Pak Wo dudu wong jireh. Diguyoni kaya mengkono, dheweke ora cilik ati, malah mojar. Heh, sapa kowe sampeyan iku? Aja pisan-pisan ganggu aku. Aku uga ora arep ganggu sampeyan. Ngono ujare setengah bengok. Bubar ngono, sepisan manah dheweke nyawang mengulon. Ora ana sabawaning wong apa dene wayangan regemeng-regemeng ireng. Uga nepadakake papan sak kiwa tengene. Ora ana sapa-sapa lan ora ana apa-apa. Mung sepi lan peteng. Pak Wo banjur mlaku klunuh-klunuh mengetan tumuju emplasmen stasiun. Tekan emplasmen terus wae lungguh selonjor ing jobin. Sendenan tembok karo ngempak udute. Penumpang wis padha mudhun saka sepur sing mentas mlebu stasiun. Dheweke sengaja ora golek job. Mergo isih ngungun karo kedadian sing lagi wae dialami. Pikirane tumlawung adoh. Pak Wo ngono asline wong Kebumen. Wis suwe bebara ing kutha Yogya golek pangupa jiwa. Saka tangga teparone kang wong Yogyakarta asli. Dheweke asring krungu cerita
ngenani papan ing lor rel sepur sakulon stasiun Tugu. Biyen papan kasebut mujudake Bong Cino, yaiku papan pemakaman Meligi kanggo warga masyarakat etnis Tionghoa. Jembare gila-ilak yen bengi anane mung sepi lan sepi. Ora aneh yen asring dumadi tindak katurjanan ing papan kasebut. Awet ngrembakaning jaman dening pemerintah, Bong Cino mau dibongkar, dipindah menyang Jaban Kutha. Papan jembar kasebut didadakake padunungan warga. Sebagian kanggo gedung perkantoran lan papan usaha. Suasana sepi, peteng, angker, wis malik padang jinglang, rame lan rejo. Bong Cino kang jembare gila-ilak mung kari cerita. Pak Wo lagi kelingan yen wengi iku ngepasi tahun baru Imlek, tahun anyar mungguing warga masyarakat etnis Tionghoa. Ujaring kondo, masyarakat etnis Tionghoa mahargya tahun baru Imlek mono ora beda adoh karo wong Jawa mahargya tekane dina riyaya lebaran. Padha mudik mulih menyang kampung asale. Padha tilik silaturahmi sedulur-sedulure. Apa lelembut awujud wewayangan loro runtung-runtung mlaku mengulon mau. Apa ya arep mudik tilik sedulur-sedulure ing papan asale. Embuh, Pak Wo ora pono karo perkara sing kaya ngono-ngono. Sing cetha telung dina sakwise kedadian iku, Pak Wo krasa menawa entuk rejeki kang luweh katimbang dina-dina sadurunge. Semono uga Mbok Jum sisiane. Anggone bakulan sego pecel laris manis. Ora nate nggawa mulih sisa dagangane. Wis ngono, anake pembarep lulusan SMK kang wis setahun nganggur ana sing ngajak kerja ning Jakarta. Nganti tekan sprene uripe mulya.